ngono ta? Nggih. Anu ngurus manuk ngono ta. Ya ora apa-apa. Aku bingung. Soal iki ya Kyai Kulon Praga kok Gondandi iki padha karo ning bumi kelairane. Ini dalan gedhe kan mau ngidul bablas terus tekan desa sing isine wong Batak kabeh. Nanti kuwi Nainggolan. Nanggulan. Nah, Jawane Nanggulan ning asline biyen Nainggolan. Nanggulan rak mriku niku nek kula Sentolo. Iya Karang Nanggulan ngidul engko jedule Sentolo. Oh, saradong ora. Ngidul terus jedul Sentolo pas brimob ana kae kowe mandhek tembak sirahmu kowe. Lah apa? Lah salah yo ngeyel ora. Sentolo ngulon. Heeh, engko pas tikungan kae ana pom bensin apa jenenge LPG. Ah ngarepe. Lho. Ngarepe iki kebon iki. Ayo tadi nang kono kuwi. Oh. Ana sumur tuwa ayo nang kono. Sumur tuwa penghunine ya. Ayo nek muncul ih. Heeh. Ayo. Saben dina mikir manuk. Kepiye manuke kok tok pikir terus ki? Ora gelem manggung e. Wah, ayo men kurang pinter le methete. Ha piye, le meteti piye? Ora muni ngono kok. Karang ngono. Kroto ki aja keke sak jimpit. Ora kroto kok sak biyukan sak gegem. Ayo mendem manuke. Ha iya, kroto ki menggo manaske awak. Nek carane menungso ki madu. Madu sak sendok wae, stamina iso oke. Madu sak botol. Ayo mangsur. Ha iya. Manuk tak pakani pelet e. Hah? Pelet. Manuk apa kowe nganggo pelet iki? Aneh-aneh ora. Manuk lele. Manuk lele nyungut kowe kuwi. Njur nyungut. Lele ana sungute. Ha iya. Tak padi patil kapok kowe. Mikir manuk podang. Kok sing nang ngarep omah kae kok ireng manuke. Podang ki kuning kok. Manuk endi? Ngarep omah